ya wis mikir apa kerasa. Ngono ya wangel luar biasa. Matur nuwun Pak Eko, matur mbak nuwun. Sampun kompak dalu punika. Kula ngaturaken matur mbak nuwun sing ngutus nyanyi niki lho sinten niki, Pak. Mbak Lurah. Iki Pak Mbak Lurah ya ora ngerti. Sik to, lagune apa to tak takokne neh. Jogone urung kompak kok ngene. Aja nek sing tuwek mesakne asal. Ora apa-apa. Nggo tambah asam murah. Ngawur karo Mas. Mbah Lurah sing anu. Sing ngersake panitia. Mbak Lurah dhewe nggih sami kali kula mboten eruh. Jenengan mboten kula niku lho ngapalne sampe tekan omah sampe keturun-turun ngapal. Lek sampean ramah itu, kuwi awakmu ora wong Banyuwangi kok ya iso nembang kuwi to. Lho mriki niku napa-napa. Kula niku kan arep dipek adik kali niki to mbiyen. Wah, ngoten. Ora percaya, Pak. Pripun? Aku ning kene wis ping pira, Pak? Enek ping 9 iki, Pak. Aku lah ngene iki diundang terus malah ketir-ketir. Sebabe? Engko gak njeluk banusan somben. Iya iki Pak. Lah jarene awakmu Aku elong diundang ping pindho apa ping 3 lah terus-terusan iki wis ping 10 lho Cel lak separo piye ora basa ae. Lah jarene awakmu enek promo. Promo diengkol 15 kali nanggap terus diskon 1. Tapi alhamdulillah. Nggih. Berkat Bapak Lurah, Mbah Lurah. Mbah Lurah Agus. Perekonomian omahe Percil aman. Lha kok iso kaya ngono? Dibayar pro ya aman to tiket beras kok. Rumah saku nek awakmu dilungi bendina diwenehi. Kula kalian jenengan pung ping pinten to mriki Mas? Kula ping 11. Jenengan ping 11. Saya 9 kali. Ping 9 atau 10 nggih? Yes, dianggap 9 ke 10 lah. Kula niku matur nuwun sanget masyarakat sik percaya karo jenenge Percil. Kula niki ya ora kok gunggung jenengan, Mas. Mestine ora hari ini ning sarane panjenengan senggange iki aku diundur dipadane pas isone sampean. Lah nyapa iso mundur lho. Mergo ben Percil sing iso kok dadi sampean iki rada termasuk diutamakan ning kene. Lah ya ora iso. Sing utama ya dalang lah dagelane tempelan. Iki piye dalang piye iki? Awakmu ki tak unggahne. Ora usah mbok unggahne munggah dhewe. Nyapa mbok unggahne sampean lho saiki wis duwe bakulan anyar ra anu karo kancane pamer karo aku kowe. Lho bakul apa? Kowe duwe truk LPG kapan nak mundur? Truk abang kae to. Pokoke apa nek dalang kok tulisane LPG lho. Gila ra iki ora enek. Gawe loro gawe. Tapi alhamdulillah Pak Eko di samping dalang. Kuwi liyane bisnisnya usahane. Usaha ya Pak ya? Ndak ya, belas ndak usah. Pak jenengan iki khusus. Jenengan iki diunggahno lho Pak. Aku ora butuh diunggahne kok. Wis data iso munggah wis. Nyapa kok iki desa Ngaglek. Lagi ngoten to? Acarane wis genah bersih desa. Sedekah bumi lagi ngoten. Wujud rasa syukur. Jenengan kedah matur nuwun lho Pak. Kalih masyarakat Ngaglek, kalih Mbah Lurah. Iki awake dhewe isone wayangan ya ning desa. Ayo. Iki acara wis enek efisiensi ya bosok kabeh dhewe dadi ya kuwi kudu matur nuwun. Ora usah ngresula. Nyapa ora ngresula? Kudune kuwi mau kebak rasa syukur kaya acarane dina iki. Lah iya to, aku ya bersyukur. Aku matur nuwun wis kena dijepne. Lah ulan apa ki ulan selo. Iki mesti salah satunya tanggal mesti ning Ngaglek lagi ngoten to Pak? Nggih. Jenengan lagi ngoten to. Wis kena dijagakne. Kena dijagakne berkat Mbah Lurah. Tapi ping 10 ya diskon kuwi mau. Kowe aja ngomong lambemu kowe. Aku tak bayaran kepotong 100 sing lambemu mereteli. Kan awakmu sebagai ketua. Ketua apa gelem ketuane bosok terus ya bonjos kok cah. Aku tak. Jajal, lek Mas Percil wis genah ngomongin tentang bersih desa. Saiki jalan Mas Rentem. Bersih desa itu apa lek penemumu Mas? Sesuai dengan hari ini. Acaranya adalah bersih desa atau ruat desa. Bersih desa ngresiki desane. Mau wis dianake tahlil. Tahlilan. Ben adoh saka Sukerto kari kabagyan lan kamulyan kang tumeka. Kan ngoten niku to. Apa kok diarani bersih desa utawa sing diarani sedekah bumi. Sedekah bumi ya kuwi nyedekahi bumine. Dibancaki rina wengi tanggapno wayang bintang tamune tak Percil CS. Kenapa diarani bumi? Bumi kuwi diarani lemah sing ning jaba desa. Sing dienggo mergawe. Bumi nggih. Bumi ditanduri tebu bendang semi. Oh iya iya. Niku diarani sawah. Oh iya iya. Kuwi mula diarani bumi. Nek ditanduri tebu bendang semi. Mulane dibancaki rina wengi. Lah kuwi lho, rungokno Pak Eko. Bumi ki ora mek bumi, Mas. Kuwi ora bumi tok, bumi, lemah, Bantala, Siti. Lek lemah. Lemah kuwi sing ning jero kampung. Kenapa kok diarani lemah? Kuwi dialem-alem besok kena dienggo gawe omah.
Wo, kuwi lho Mas. Mulane disodakoi rino lan wengi ditanggapno wayang Pak Eko karo Cak Percil CS. Kuwi diarani lemah. Bantala. Bantala kuwi diarani lemah dalan. Sebab apa kok diarani bantala? Diterak ban nek gak ditolo dadine ala. Dadi diterak ban nek gak ditoto dadine ala. Diarani bantala. Iya. Bisa rusak dalane ya. Berarti kudu ada penataan jalan. Iya ketae. Siti. Siti kuwi lemah manggon pojokan kampung. Sebabnya apa kok diarani Siti? Kuwi sing diarani kuburan. Sebabnya apa kok Siti? Sebab isine wong mati. Oh iya Siti. Siti iki isine wong mati. Isine wong mati. Lah nang jerone lemah bumi Siti ki mang kok enak bleduk kayak apa Mas? Bleduk kuwi balbel. Ya mak dagduk. Lambemu syukur jeplake. Wong iki sampe lemah iku kudune sing subur. Sebab apa lemah subur? Ditanduri. Tak ya cok lho wae kowe. Dadi wene Lara ditanduri apa ketok subure? Ora ning ngono, wong ndelok subur sik akhir ditanduri, ora ditanduri atau subur. Subur cahmaku tukang becak. Heeh. Oh iya. Napa malih kula ningali sindan-sindan jenengan mulai dari tahun ke tahun grite sindan ki mundak. 1 2 3. Lah kok iso nggawa iki sapa wae? Iki bojone Walet ya. bojone Walet kuwi lho. Iki sapa? Kuwi yo gak tunggale son iki to. Ya, tutuk. Maksudnya ngene lho, Pak. 1 2 3 4 5 6 7 8. Sebabe apa sampean kok nggo sinden 8? Kuwi kan kudu ditata, Pak. Kang songo lho. Tak patok 8 kok. 8 ki angka sing ora pedhot. Oh. Muga-muga masyarakat Ngaglik Mbah Lurah kabeh rezekine barokah ora sampe pedhot. Lah ana sinden siji iki bunder ser. Kuwi tegese apa? Ya kuwi ndok le, kuwi mangan kuwi kakan ngentut mendina kuwi akhire. Masaku. Niki tak kula tak nodi. Jajal suwantene Sitole Selentem. Oh iya. Selentem niki agek sepindah niki to. Oh iya. Nadane coba mayor Kakak. Niki mangke kersane kareh lare sinten? Niki sinten, Pak? Wah, sedaya niki siap. Aja sedaya to, Pak. Wis Endi sing kok piji ndi iki siap. Ya, oke. Nadane Mas, nadane. Warang kono sinden-sinden sik do rungone lho. Oh, persiapan. Aja bodho ora konsentrasi rek sawaya-waya dipanggil Mas Percil. Ya, kowe kudu siap. Aja nganti ngisi-sini. Om Eko lho ya. Wah, Om jare sik kakak. Malah njaluk trukmu tulisannya LPG ilang ngono. Rumah saku truk itu. Padahal bojoku ya ono kon ngilang. Ya awakmu tanggapan Mayor. Agak sana. Oke. Bila kamu nanti vokalis sama saya ya. Bila kamu suara wedok. Marah. Api. Di sisiku. Oke. Hati rasa syahdu. Suantennya saya lho, Pak. Kaget lho nang orang wedok. Satu hari tak bertemu. Iki lho kok bukan bahasa. Apa pengen telu lho, Bros? Ya ora wis pisan tok lho. Hati rasa rindu. Terus nih. Ku yakin ini semua perasaan cinta, tetapi hatiku malu untuk menyatakannya. Iya berapa? Iki masuk koyo ngene iki suarane istimewa. Jaluk lagu napa jenengan? India apa Indio? Suarane Suara apa mawon? Suarane cenderung suara ke Indiana. Indiaan. Oh. Niki napa? F coba F. Ayo. Wong ayu tresna mungkin narya tamba Susah. wedok suara anak Lah ora mbok abani kok. wedok. Ini Pak. Jengkong. Kemewayu. Iya lho Pak. Kene deme nggih kudang ngeten iki kersane. Ya ayo toh kalau tak idoni. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah sik ben selamat dunia akhirat. Mau aja ora saiki. Ayo. Sepira Mas?
Lagune. Gundul-gundul pacul. Wong ayu tresna mungkin arya tambah susah jroning batinku wong bagus antep narasa atimu tresnaku tulus jroning lah. Contoh, Pak. Contoh dadi kene iki gorokan iki bocah iki jebul mau ditekek tek lho dadi wedok. Nggih, sepenting Ya udah. Nah, sepenting dalanangan iku lho Mas, sempit. Jajal Pak, sama Pak. Tak anu jajal. Nah, jenengan cobi. Isa apa ora? Wong Kowe aja garap aku. Mboten niki percobaan. kita jajal, Pak. Jenengan kan Jadi sampean pengen suara wedok, lah sapa ngerti suarane kita. Wong ayu. Sama Pak. Dadi rada ditekek jajal. Iya, iya. Jajal. Sepenting dalanangan niku rada sempit. Asu iki. Lamun nek kebanteran. Iki lho Pak, kene sesuk sampean ning omah wis tak warai. Langsung cek ngene langsung. Iki lho gorokan. Lah maksudnya kersane saged. Gorokan kok penak, Pak. Contoh ya, contoh nak iki. Wis golek. Lah wong wedok wis padha ngene ndi. Nadani. Heeh. Ini di sing sapa? Sing sapa, Pak? Aku mana tuh, Pak? Sembarang wis endi? Gini. Siapa di? Gini. Heeh. Ayo wangi. Iya gini. Ah, wah. Oke, ada maju. Ya. Oke, terima kasih. Hmm. Emak jedor, Den kok iso lagune tambal ban kuwi lho. Ya ora apa-apa to. Ora apa Ya ora masalah. Boleh sindan bodine koyo ngene kan koyo tambal ban saiki nyelok. Mbok ya sing romantis piye? Lah lek romantis ki lho apa awakmu apa ro? Wong aku iso ku ya kuwi kok rumah saku kok. Ya ngono kae. Kau ngono kae. Ora kena kuwi. Nadane Adik, namanya siapa sayang? Jenenge sapa? Lali. Iwang. Iwang tulung aku nggih. Nembang paling seneng apa, Nduk? Sing saiki. Sing anyar. Iya. apa ya Anyang-anyangen. Ayang-ayangnya apa? ayang-ayang Ayang-ayang nyapa kok anyang-anyangen. Mosok ceratrit. Aku ora percaya. Bolak-balik ning toilet. Ayang-ayang. Oh, dewa-dewa pecele teko. Jane pecele anu niku mengke mawon lek wis bar anu Mas. Lah ya Ngeten iki ngrusak konsentrasi Ini butuh. padha karo nyemoni dagelan. Nyapa? Dagelan metu pakanane, metu. Dagelan mlebu ning jero entek. Ya ora. Uman apa? Ya sik turah kene pangananmu. Nduk Cayu, nembang apa Nduk? Pengen turah. Mengke mawon. Maju sithik Nduk. Ayo. Nembang apa sing sampean? Nduk iki. Ayang-ayang coba ya. Coba. Sekelas ayang-ayang ayo coba. Repe. ketedawa Itu dasmu. Duh. dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula lampun tresno tetan kendhat saking Hop. Oh, enak. Penak suarane tak akoni. Iya. Sindene sampean suarane penak-penak. Lho, pripun to? Jajal lak digendang dut jajal. Dung dung ding tak dung dung tang tu tang. Oh, dewa-dewa. Gula. Ngono. Goyang lang nara goyang mo. Ya. Jadi biar dilihat itu juga sedap Iya, gitu. sedap ya. Gini, jogetnya gini, Bang. Iya, jogetnya. Iya, gini. Ya, tung ayo. Dung dung ding tak dung dung jang. Jang tu jang. dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula lampun tresno tetan kendhat saking Hop. Jemane kok ora pas kok. Suarane istimewa. Wong Suara. Iwang saking penak elenge nangene ndak gelem tinduk nih. Enggak kerasa. Enak. Tapi joget kok enak ngene. Lho tapi beda, Pak. Iki joget dangdut nak Thailand. Ayo, Thailand, Pak. Oh, Nek Thailand Saya piye? ke Thailand. Ya Allah. Sampai diungkek. Wes to manuto. Thailand iki lho. Kowe kudu cacak. Kowe nek diungkek ngono malah penak. ya. Ah. Kudune iso. Tuh. Iki lek Thailand ki piye iki? Alah ngene Ora lho. kok contohnya Tua gapat. Tok dintok, dong sintok, tok sintok. Ayo bisa asik bocah iki. Ayo. Ayo. Tak ada berapa ya? Tung tung tak tung tung. Dangdut. Yo.
anu culana Pak Purnomo pedhot sindane sitok. Lah iki apa kengeslongen nok sindenmu? Lagi rong versi sing. Wong iki urung mari iso ngene terus. Kuwi lho lagi Thailand karo dangdut tok. Ganti karaktere anu ki ndak masuk. Wah. Kaya ngono apik ndak masuk. Ndak masuk anu apa ki selong rime ndak enek. Selong ibu saiki. Ketoke kakean noli to emang. Aku didelok karakter swara tok. Iki kok musik apa aku lho. Ya, Pak. Do. Dewa-dewa. Metal. Wah, metal. Masa sekarang ini metal, Pak? Percaya. Masa rock? Kowe ora percaya. Iki bocah iki nyanyi. Suarane halus lho. Metal iki. Iki metal suarane iki ngerok. Oh, ngerok metal. Ayo. 1 2 1 2 3 4. Hey. Dewa-dewa. Dengan moro. Kuwato ati kawula. Anggon kula lampah tresno. Dewa-dewa. Dengan moro. Kuwato ati kawula. Anggon kula lampah tresno. Datang kedat saking coba. Malah tantrum, Pak. Piye, Cil? Iki ya cangkeme jebol ya. Kowe nyapa kecek ngene ae. Lek puri ndak mek cangkeme liyane yo jebol kabeh kok. Ya aja ngono, Pak. Wah iki wis genah penak lho, Pak. Aku golekno sing biasa standar lho, Pak. Gile ane matul iki rada halus. Lah iki lho Goyangane kalem kita. penak. Sing iki. Iki gak masuk karakter iki, Pak. Iya. Lah sing siji kelunyunan. Iki kelunyunan. Iki jebol. Iki jebol iki bocah iki. Sing tiba aku njaluk tulung tenan, Pak. Iki. Sing pinggir Iki. Pak. Lah, Kene saya. masuk wi Pak ketoke kowalem wi. Lah iki lho ketok rada penak iki bocah iki. Lah kok iso ngene terus ngeslong. Ya, paling asma sinten, Dok? Anif. Sinten? Anifatul. Ya iki ketok coba. Duh, coba sama. Duh, dewa-dewa ning asmara kuatno hati Hop, kawula. Jelas Pak. Genah Pak iki, Pak. Apa lagi? Tayub Pak. Tayub ndasmu. Lah apa to? Lho wong swara kaya ngono kuwi ora roh karakter swara. Lah iki karaktere apa? Bocah kaya ngene iki nadane keroncong. Oh, Ritme keroncong alus lus-lus ya lho, paham? Mas aku nak tayub. Lah jogetane piye? Jogetane? Ya. Lek keroncong jogetane piye? Keroncong yo ora nek jogetan lho, Pak. Tapi enek sampingane, Pak. Dadi awake dhewe kene MC, kene sing nyanyi. Coba Duh, coba. Duh, dewa-dewa ning asmara. Monggo para tamu undangan sekalian. Monggo enggal-enggal dirahapi daharan punika. Pak Eko, Mbak Lurah Ngaglik, mbok pilih kersa minggah. Mbok pilih Pak Eko kersa nambahi sinden. Nyangoni lah. Mbok pilih Pak Eko. Lah aku sama. Ya kudu enek hop. Sik hop. Ya enek kudu enek jogete mosok padha karo wong MC. Nyapa lho kok sembukan munggah nyangoni kersa nyangoni sinden. Golek tambahan. Tapi enak. Lah iki sih to, dewa-dewane gawe jaipong. Iso. Istimewane nek jaipong. Aku gak roh Pak masalahnya, Pak. Jawa Barat. Aku seru. Ayo. Lagune ku ya, Nduk. Engko karo joget ya. Iya, Kak. Datosaken nggih, Pak. Jaipong kendangane kendangan jaipong, Mas. Oh, jaipong, ayo. Ya, pengen roh aku joget tamu. Ayo. Yo. Tak dang. Iya. Tong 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 tong. Itu nih musuh aku. Oh kendang welek. Tang. Kleru kendangi jaipong. Duling. Awakmu apa iso? Kaya mudeng-mudeng musik e. Ero le. Lha nek kendang kuwi piye nabuhe? Tok tak tong tulung tok tak tong dedok tak deng tulung tok tak deng tok dedade. Kowe aku ngerti mergo awakmu ndek biyen tau dadi pengendang liya-liyane sing musik elektrik apa ngerti? Ero kabeh. Lah tak ngene iki apa? Gitar. Salah. Apa? Kukur-kukur. Yo. Gatel lho. Sik Pak. Yo. Iki ngejak bedhekan iki batang sitok iki. Lah awakmu ora mudeng lho musik. Apa? Nggih. Kak, wes ojo-ojo keyboard mesti tukang pijet Pak iki engko Pak. Coba. Dipateni. Aja mateni awakmu dhewe. Pateni lagi. Tukang pijet. Loh, sing diomongno musik iki jelas keyboard, piano. Nyapa kok iso tukang pijet barang baris ki apa? Ya. Ki apa? Ndi. Alah suling. Salah. Apa?
ulang tahun. Apa? Tiup lilin. Lho tiup lilin kok ngene iki lho. Lah sing ulang tahun Banci yo. Iya. Ayo. Ya, lho. Iki apa iki? Isik. Kendangane jaipong apa kuwi? Apa iki? Ya Pak. Dram, aja tutuk. Dram karo mancing. Salah. Apa? Mancing karo jejeg moro tuamu. Aku. Wih aneh. Lah sempat mancingku didisiki moro tuamu tak jejeg ngene. Maju, ayo Dok. Jaipong ya Dok. Sing apik ya Dok. Rada Mari mendak, Bang. ya. Iya Pak ya. Yuk. Ayo Mas. Yo. Dewa-dewa ning asmara Hey. manani kawula. Yo penak iki Pak. Iya toh. Jaipong. Loh, pripun toh? Napa? Napa? Ada yang datang istimewa loh. Ya ampun. Nyapa to, Pak? Bakul cilok le. Masalah. Loh. Loh. Ya lali. Mesdi lho. Iso mesdi iki lho. Masa wedok kok iso mesdi iki. Iki Mbak. Sapa jenenge, Dok? Sapa jenengmu kenalan? Masa lali karo aku. Lali aku sapa seru? Aku. Sapa? Bojone Pak Agus. Bojone Pak Agus sapa kok Apa ngawur enek? Mas aku. Bojone Apa Pak nek Agus koyo awakmu. Pak Agus ora rabi koyo ngene apa enek. Sapa jenengmu? Nyi sapa kae? Nyiliti. Nyiliti ya ampun, Adik. Wilujeng dalu, Pak Eko. Anu jengiliti kok. Enji. Pripun kabare kok rada lemo saknika? Alhamdulillah sawise anu kula nika libur nika kan ngilen. Oh, mangkat umroh. haji. Haji umroh. Sing ngomong sapa? Lah ngulon nih, Mbak. Ini daerah Galek iki lho, Mas. Oh, alah. Niki wae ora dirandat niku enten acara. Injih niki wau sonten niki anu campur sari. Oh. Lah kok sore men nek campur apa ae Kamondo? Ya campur telek, campur ndut. Campur sari. Ya campur sari wis diomongi campur sari. Niki wau wonten acara wonten poluan niki wau. Mat golek apa nduk ning kono? Ya ning kono ya golek sosialisasi to, Mas. Delok apa? Ana apa nih, Pak? Enek karete. Kurang ajar. Apa? Wong ndas nggo dolanan kok iso. Lah aku apik ana apa? Aku dengenan ngingu sawo ning kono wis mateng purung aku. Ya ora sawo tok telek barang mbok kek kene winginane. Aja nesu to. Iki ning ngaglek lho, Nduk. Ngaglek. Awakmu wis ping pira lho niki? Lho piye to? Bola bali. Bola bali tak kandhani. Ya Mas, ya. Aku wis bola bali ning kene. Aku jantenan. Mbah Lurah. Mbah Lurah. Mbah Lurah sapa? Mbah Lurah Agus. Apal sampean. Apal no. Wonge sing piye bedeteke? Wong iki dhuwur. Gowedi. Gedhi uluran iki. Kosok gedhi. Cilik. Suwe-suwe gede, Mas. Oh iya. Berarti apal. Apal. Ngaglek wilayahe apal. Ngaglek kene Blitar Serengat. Blitar Serengat terus apal wilayah kene. Apal no. Nembang apa-apa iso. Lho piye to? Dengenane wis dene Pengalamane ning akeh, TikTok viral lho Pak iki Pak. Pengalaman kula. Nembang napa niku? Ora nembang nyolong pitik ya, Nduk. Diarek ning desa kae lho. Oke nyolong ya tak setara ning nggonmu ngono lho. Wong Iya, iya. iso Lah penyanyi kuwi terus didu karo nyolong kuwi. pitik. Lho lek kula niku anu pancene pesindian serba bisa Pak Eko. Oh, nggih. Lagu-lagu ora sing tak pelajari iki ora lagu Indonesia tok. Lagu manca negara ya tak pelajari. Oke ya, Nduk. Lho sing lagu negara Taimu kae wis Thailand. Thailand ya kok Taimu. Thailand. Iso berarti. Iso. Lho iso. Pengalamanmu kok oke ra? Oke no. Lah Contoh. Lagu sing anu niku Pak Eko, lagu Thailand niku. Nggih. Sing musiknya Mas, coba Mas. Mangane musike cangkem kowe ya. Cangkemmu ya to? Iso. Oke. Iso. Minor Mas, minor. Iso. Aku son-sonan wong telu iso. Iya. Musik tenan ya? Iya. Lagu Thailand ya? Oke, aku kon piye? Oke, ya pokoke anu lagu Thailand aku sing ngiringi. Iya. Iki lho apa kok iso kaya ngene iki lho Mas. Jogete iki lho. Ya ora usah ngono kowe langsung nyanyine kok Mas. Pargoi. Iya. Pargoi. Pargoi Lah iya. ora goi. Nadane ngangge napa, Mas? Minor, Mak, Oh, minor. minor. A napa? A minor gitu A ten minor. apa? Ai terusane ning apa to, Nduk? Ya B no, Mas. Oh iya bener berarti. Bar B, Bar B. C. Oh iya. Komplit berarti. Kene huruf-huruf iki hafal. Berarti apal iku ya kunci-kunci A B bar B C. C. Bar C Ya C, bar C ya D. bar D E, terus bar E F, bar F G, terus H,
Kunci kok tekan H kuwi lho. Ki yo balik aneh. Ki rencanane arep digarap, Mas. Oh iya. Yo anyar lah kowe. Kowe garap dhewe to kowe. Melok joget. Ya ayo. Piye ora ono? Wis pokoke pargoe. Iya. Aku ora percaya lho kowe iso. Anana paceye apa dikena apa tie apa dikukuken apa tito apa tikut kut apa ceye. Asik. Pak njaluk dhuwit koin, Pak. Nyapa? Numpak. Ya, kowe masamu. Lagi ngene-ngene lho, Pak. Ora iso. Anana Bisa. paceye apa dikena apa dia apa dikeku apa tito apa tikut apa ceye. Asik pinter berarti weh. Berarti Bisa. saya cepet ya saya. Saya cepet ya iso. Oh, anak apa dikekena apa dia apa dikek. Ya, Bapak. Aku nek cepet-cepet mesakne sing ngisor. Mas. Kok labemu? Kowe iki lho ya suaramu ora nutut karo Mas aku. Maksudnya gerakane. Berarti lah gerakane kaya Mbak Emo Jaipong berarti iso. Iso, Joget lho. sembarang iso. Aku iki lagu iki menyesuaikan. Cinderella iso. Cinderella, Mas. Cinderella aku lho, Mas. Wis lunga saiki, Mas. Lah saiki digenteni sapa nak Cinderella lunga? Laguku ki lagu yang menceritakan tentang kehidupan. Apa kuwi? Wong kuwi nek ra ndek dhuwit, Heeh. kuwi bakal ning ndi? Yuk bakal Utang. Iki tak gawe lagu. Wes, Mas. ono. Yo Utang ngono lho, Pak. duit jujure ya. Iki lho Pak Eko lho gawe lagu pariwisata lho, trending. Trending. Siji. Mosok ta, Mas? Iya. Lagune sing piye? Pari tulung agung. Ngono lho. Pariwisata mbiyen. Berarti niki sak liyane nyanyi joget. Joget niki berarti nyiptake pencipta lagu. nggih. Oke. Nadane apa, Mas? A minor, Mas. Mbak kok, Mas. Cangkemmu kleru. Aku iki dadi seniman agar jone nek enek tanggapan wayah rame duit jutaan Iya, bener. wayah sepi bingung golek utangan Iya, Oh, bener. iki lho utang. emak jedar Dar. BRI teko Iya, bener. wah iki wayahe bayar angsuran Torarit, emak jedar. Dar. Bang Mekar teko Oh iya, bener. wah iki wayahe pelunasan Oh iya, bener. Emak jedar. Dar. debt collector teko Alah, isih oke lho. Pagah wah iki bingung golek alasan Oh iya, bener. Emak jedar. Dar. Pak Agus teko Kenapa Pak Gus kok? Bagus. wah iki Nyapa? arep njaluk bayar Wes lunas kok. lagi kenal wingi Ada sebuah cerita tentang adanya pesta. lah iya Lah nyapa to kok? Ada sebuah cerita nggonmu apa? ada sebuah cerita Terus cerita wayang Ramayana Ratu Buta Rawana repe. Anoman si kethek putih pas to Iya, iso. Sinta dijak mulih konangan Indrajit lan Patih Anoman ora wedi getih Terus Cinderella koncone Anoman Kuwi Dewi Sinta yo. nyapa? Lah koyo ngene iki malah koyo wasite baren kowe. Das-dasane ya kowe TV per. Iya padha. Koyo wasite baren. Jajale rada dingkluk. apa? Kaya bokong bayi. Bokong bayi matamu Ya aja nesu to, Pak. Ora oleh nesu. Pak Lintun, Pak. Anu murai. ayo Anoman sing Anoman. Sindet kok oh Anoman. iya kuri Jaranan Jarane.
Nggih beda, Pak. Beda, Mas. Kowe aja kowe nembang wong papat apa wong piye? Oke. Iki Puri suarane Kolaborasi sama Puri. Iso. Siap. Pak, ben wong papat apa? Aku tak tambah melu. Papat ya? Oke. Oh, tak hitek cengelmu ora iso. Iki Mayor, wis gawe grup lho iki awake dhewe. Garuda mayor, Garuda. Oke. Rene maju. Mikmu ijol apa piye? Pur. Ijol Sing rada banter. Ndi? banter ndi. Ngawur. Ayo. Iki wae. Bathukmu dhewe ngono kaya malah Garuda. berarti awak dhewe gawe vokal grup. Vokal grup. Garuda. Duduk kuwi. Lah kok njaluk Garuda? Garuda ki G. G Oh, mayor. simbole G. Ah, huruf depane kuwi lho. Suara loro dem. Suara dor. Ora telu. Hei. Kapan Mas ya? Ya. Hei. Bang. Aja ning pas kuping. Coba Lah iya sakmono kuwi. Iya, sakmono. Hei. Oke. Se. Bare he po se. Bare. Masuk ganti se. Masuk ke lagu. Ke lagu. Kok kita ora konsisten no. He yo he se. Se. Koordinatore kene manut Iya, to. iya. Se. Aduh. Ayo, wis suwi men kowe. Se. 3 Sayu, ya? sakmono. Se. Yo yo. Lah, ngono telu. 3 2 1. Sewu kutha wis tak liwati. Apa enak? Apa yang menteri? Sewu ati tak takoni. Lho, Nadiamu lho. Musiknya aja melu ya. Mas. Apa ya? musiknya gak usah grogi Mas ya. Grogi apa? Suara 1 2 3 4 wis penak loh Mas. Ini Saya musiknya mana? Apa suara nih? penak lho, wis papat wis penak, kuartet penak lho. Aku ndak melu ya. Ndak usah melu aku. Rokok ono lho. Mangke mawon mangke. Malah Iki ngurusi rusak iki lho. Ayo ganteni kula mawon nek kula pun kalah mangke jenengan ganteni. Ayo. Kuartet. 3 2 1. Sewu kutha wis tak liwati. Sewu ati tak takoni. Lho, Nadane lho. iya to. Nanging kabeh Padha ra ngerteni Lah ngono. lungamu ning ngendi. Kae suara apa? Kena suarane motor. Ayo nonton. Ayo ayo mlayu. Montore mlaku, rupane abang wae paeko LPG. Ojo malah nadamu ngono. Lagu napa iki, Pak? Tat kemang apa Mas? Ana tepat aye. Ora iso ya, Man. Ayo. Cat. Lagu sing apik ya sing anyar ya, Nduk ya. Sing anyar. Oh iya no, iki bocah iki lagu apa-apa iso. Sing rada sigrap. TikTokan Mas. Iya no, iki lagu apa-apa iso. Lagune statue iso to anu. Sing piye iso ya? Sampeyan iso? Lho, awakmu iso gak statue? Aku tekok sampeyan dhisik iso apa gak? Lho, aku ki gak iso. Oh, ngono. Ya kudune iso no. Kudune iso berbagai Iya, genre. anu statue kan Jajal wae. Statue. Ngono kuwi. Oh, iya. Lagune sepira, Mas? Nadane Iki statue Arab Saudi. Enggak masuk. Ayo nembang sing apik ya, Nduk. Ayo coba. Ayo. statue kutha wis tak Wis liwati. kutho. Ayo. Iki iso. Statue, setelan jengke malu. Abang ini mau juga abang yang rawat. Statue setelan cuek malu. Aduh abang ini mau juga abang yang maju. Ceng. Iki apa to, Pak? Perkara namung setunggal iki lho, Pak. Apa kuwi? Piye? Apa, Pak? Pusaka. Iki lho. Iki apa iki? Pusaka. Pusaka apa to iki genah kulit. Ayo Iki tapi diatasi karo para yoga seniman semuanya yang hadir iki kekompakan menjadi salah satu persatuan yang luar biasa. Sir-siran ambi. Ora usah tak omongi. Gendengan pianyu wangian
Ya ora. Ngomong. Penak kaya ngono, Pak. Sapa ora? Aku enggak aku. Nyapa iso iki lagi? Buktine lho kowe enak. Aku ilmu kurung sak tekan Iso kono iso lho, Mas. iso. Iso dadi. Lho, iso. Oh, pokoknya dikempit kan. Iya. Heeh, dikempit. Kempit mandek. Ambi gandang. Gendengan Dadi. Banyuwangi. Kempit. Asik, jajal ke. Geter terus ya, Mas. Iso. Pak sampean, Pak. Wancen sekti. Ya lah aku ya mesti iso ketuane aku. Loh, anu, Malah sing duwe lho. belum tentu loh, Pak niki. Nyapa lho, Pak? Nyapa? Enten apa, Pak? Sir-siran ambi gandang. Ya lah aku kena iso no ketuane kok. Gendeng asri. Banyuwangi. Kowe piye to, Le? Kok Jenengan ngisi- kirang yakin. Kok ngisini-ngisini karo bapake piye to, Le Budane? Oh, apa Pak? Rokok Surya mbok mbak dhewe kancane mbok kei. Wong ketua lho kok malah Eh. dinggep lho. Pak Eko ngelu. Nyapa? Gadinge pedhot sitok. Matur nuwun Pak.